Wanjen setan lan. Aja. Iki sing dadi tok sumbering perkara. Aduh. Iya. Aduh. Loro kok isih ngangkep rokok. Loro kok isih arep nyemet udut ora. Antasena, aku mohon maaf. Aku njaluk ngapura Antasena ya. Kakang Garukaca, bapak tak oyahi. Iki engko kon ngomong ning ngarepe Kakang Garukaca karo bapak. Nek ora gelem ngomong diajar sak pol-pole. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Iki wis muni gelem. Aduh, wis kang gendong. Ini. Aduh, mati aku. Ora obah wae. Ora kok iki meneng. Iki meneng ya aja. Wis sakarepmu, Kang. Kowe tak wenangake ngajar Begawan Dono, aku tak nguyak Kang Garukaca. Ning kowe ndang nututi aku. Iya Dimas, yo. Kang, leren Kang, mantep. Bermara remang uswamya ngambrengeng kadhe karunaning kaswasih dosang kanda wastratmaja long lalu mangulati surya mangrang sang wayah Gatot wonten timbalan ngadhau menapa Rama Kyai Antarja wonten timbalan ngadhau menapa Rama Kyai Antasena eneng apa Pak kok gembrobyos Bapak li mlayu ora kaya adat sabene kaya kesusu tur penggali tak sawang kok kaya ora penak eneng perkara apa Pak ngendika karo anak-anak wah Gatot wonten timbalan waktu dina iki kowe melu karo wong tuamu aku. Liripun kados pundi dene Paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten, ngertiya. Pagebluk sing tumama ana ing negara Ngamarta jebul sing dadi tuk sumbering perkara ilanging pustaka Jamus kelima sada. Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta ngandhake yen pusaka ora ilang ning pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra pustaka Jamus kelima sada kula ingkang badhe ngupadi kula ingkang badhe ngupaya menawi Paduka paring dawuh kula ingkang badhe nyepeng dhateng Duratmaka ingkang wantun dusta pustaka Jamus kelima sada Gatot wonten timbalan bapakmu sing dipasrahi supaya nyekel maling monggo bapakmu wis kebacut sumpah ning ngarepe Kresna kakangku hukume Werkudara sapa sing utang getih nyaur getih utang loro nyaur loro utang pati nyaur pati monggo pagebluk sing tumanduk ana ing negara Ngamarta akeh sing para kawula padha tekaning pati mula maling mau wajibe ya kudu dihukum pati monggo bapakmu wis saguh menawi telu mekaten Duratmaka menika kula ingkang badhe nyepeng Paduka Kanjeng Rama ing kedah Mejai lan matrapi pidana Gusik aja kesusu rungokno kandhati dawuhe bapakmu iki Rama Kyai kados pundi kaya aja kaget le cah bagus bareng tak desek rembug Kresna kakangku tak kon bloko sapa sing nyolong pustaka Jamus kelima sada ora ana liya kejaba mung adimu Abimanyu Gatot Kanjeng Rama
Mboten kinten babar pisan pangandika paduka ingkang kula mirengaken menika rak mboten klentu. Adi kula Abimanyu ingkang nyidra pustaka Jamus kelima sada dawuhe Kresna kakangku pancen ngono. Jarene Kresna kakangku kuwi entuk sasmitaning dewa lan entuk dawuhing dewa. Kowe ngerti dhewe yen Kresna ora nate paring pangandika sing ora nyata tegese ora goro. Wah, Gatot, mula bapakmu bingung piye nggonku bakal nglakoni. Nyatane pancen adimu sing nyolong pustaka Jamus kelima sada, Rama Kyai. Menapa sampun boten wonten pangapunten dhateng adang kula pun Nyai Abimanyu. Mbok menawi nembe boten eling tuwin nembe kalimput wekasan wantun nyidra pustaka Jamus kelima sada. Rama Kyai mugi paring pangapunten dhateng kadang kula pun Abimanyu. Yen aku menehi pangapura tegese aku dadi satriya sing ora adil. Nadyan kuwi kula warga, nadyan kuwi anakku dhewe, nadyan kuwi Sentana negara Ngamarta. Yen keluputan tumraping negara Ngamarta lan tumindak sing ora sak temene kudu dipatrapi pidana. Yen aku ngapura karo adimu Abimanyu doh nyono cerak nyono. Werkudara wimban cindhe ban ciladan ora adil tumrap sapa sing nandhang keluputan. Mula wektu dina iki ora sandadak nganggo walang ati. Aja tida-tida rasamu Gatotkaca, ayo bapakmu arep ning Tanjung Anom. Adimu arep tak tanjihke. Apa pancen nyolong pusaka? Yen pancen nyolong pusaka, ikhlasno, ger anakku Gatotkaca. Kok malah tok candheki ngopo Dimas? Sik Kang. Bareng aku meneng wae ora sambung rembug karo ngendikane bapak. Tak pikir-pikir kok iki ana perkara sing aneh. Lho, aneh piye? Siwa Ndarawati ngandhakake entuk sasmita nek sing nyolong pustaka Jamus kelima sada kuwi Abimanyu. Monggo Kakang Antarja ngerti dhewe to. Abimanyu ku ora tau tumindak sing ala, ora tau tumindak sing ora sak mestine. Iya. Iki mergo bapak ki banget gone percaya karo Siwa Ndarawati. Nganti iki mengko nek nganti awake dhewe ora iso gawe srana supaya kabeh slamet. Kowe karo aku kelangan Abimanyu. Kowe ngerti bapak lho. Bapak ki nek wis diwatak, duwe niat, duwe karep, ora bakal kendho ning dalan. Terus karepmu piye Dimas? Yo, kowe karo aku madeg reserse. Lho. Reservis piye? Reserse ora servis ora. Tegese tukang penyidik. Penyidik piye? Goleki Siwa Ndarawati. Takoni, apa pancen tenan Abimanyu nyolong pustaka Jamus kelima sada? Rasaku ora penak kan. Monggo pendak-pendak aku ngrasake bab sing ora penak ki mesti ana bab sing ora prayoga. Yen nganti mengkono dukaning Siwa Ndarawati, aku sing wangsulan, butuhe kowe melu aku. Apa aku ora didukani Kanjeng Rama? Nek ana dukane Kanjeng Rama, aku sing wangsulan. Yo menyang yo. Yo. Nek goleki ambles bumi aja nganti ngerti karo Siwa Ndarawati. Digoleki sak nyatane piye? Engko nek pancen Siwa Ndarawati iki mung ngapus-apus. Wah, aja takon dosa arepa dheweke iki pengayomaning Pandhawa nek apus-apus karo wong tuaku, aku sing bakal ngukum. Yo, sing ati-ati Dimas. Ambles bumi Kang. Yo. Oh, ya jagat mangestungkara wayah Bathara Jagat. Wah, dalah. Dina samengko wis kelakon penjangkaku. Nggonku bakal gawe srana ringkihing para Pandhawa, gedhe-gedhene patining para Pandhawa jumbuh kaliyan apa sing didhawuhke dening anak Prabu Duryudana. Nggone ndusta utawa nduta kelawan aku supaya gawe patining para Pandhawa. Mongko sejatine Abimanyu ora ngerti kentang ki muling lelakon, ora ngerti pojok plereting kahanan. Mongko sing digadang-gadang dening para Pandhawa ki mung Abimanyu. Abimanyu tak lokke yen to nyolong pustaka Jamus kelima sada, mongko Werkudara wis saguh mateni karo maling.
Werkudara ki nek wis duwe karep ora bakal iso dindakke dening sapa wae. Werkudara tekan Tanjung Anom, Abimanyu tanpa ditakoni dipateni karo Werkudara. Yen Abimanyu tekaning pati, Werkudara mesti diruputake dening Prabu Puntadewa. Kang mengkono bakal dadi geger antaraning kulawarga Pandhawa. Pandhawa mati dhewe-dhewe. Neng kene marganing pati ning para Pandhawa. Jebul tinemune Pandhawa ketoke satriya pinter-pinter ning jane wong bligo. Wong goblok. Ora ngerti karti sampe kaning nata Ndarawati. Iki dadi jalaran nggonku mukti ngawibawa Nyakrawati mbau Denda. Yen karo ngene kahanane aku bakal sowan kersane Kyai Prabu Darmakusuma, bakal tak kandhake yen Abimanyu tekaning pati, mesti bakal pepes Bayu Kang Tapis. Yayi, kula ingkang Antasena iki. Heeh, Pakde. Wis ket mau. Ha wis ket mau. Lho, yen ngono kowe ngerti sing tak omongke? Ya capet-capet. Ora capet-capet piye? Gosek aku kok nggumun sampeyan ki sak suwene dadi Kresna ora tau malang kerik kok malang kerik. Lali Antasena. Oh ya ora apa-apa. Sing jeneng manusa kedunungan lali. Lah iya. Aku arep nyuwun prisa, Dik. Nyuwun prisa bab apa? Jare bapak ngendikake nek Abimanyu nyolong pusaka sing ngendikake Siwa Ndarawati. Jare Siwa Ndarawati entuk dawuhing dewa. Bener apa ora? Iya, Antasena pancen bener mangkono. Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada wekasan negara Ngamarta ketaman pegebluk. Sing ngandhake nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada dewa. Nalika semono aku sumedya ning negara Ngamarta. Dewa paring wisik iki mesti paring dawuh. Mesti ngendikane ngene iki, Kresna, ulun Sang Hyang sapa? Ngono upamane. Aku tak takon karo sampean, dewa kuwi sapa sing paring wisik? Aduh. Aku lali takon mawon Antasena. Lali takon. Iya. Ning wis ngendika. Wis, wong wis dela kok. Oh, ora sempat lungguh barang. Ora. Dadi ora kelingan dewa kuwi sapa? Ora ning cetha. Sabdane nek sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu. Oh ya wis. Njaluk pamit. Abimanyu tak ajari ngisin-isin karo dulur-dulure, anak-anak Pandhawa. Sing ati-ati Antasena. Sik, Dik. Mumpung ketemu, Dik, mumpung ketemu piye? Aku ki jane rak duwe pepenginan nganti kimpen-kimpenen. Kimpen-kimpenen apa? Kimpen-kimpenen nek aku ki sakjeke urip kok pengen weruh sing jeneng Senjata Cakra. Mbok aku tak weruh dina wae gek tak menyang ning Tanjung Anom. Senjata Cakra? Heeh. Aduh, Antasena. Senjata Cakra kari ning kamar mandi. Pasiram, pas adus. Wah iya. Wong aku sok ndelehke kerokan jenggot wis sok lali kok. Apa meneh Senjata Cakra ya aku maklum. Iya. Jase gedhe pangapuramu ya. Heeh, ora apa-apa. Nek anu Sekar Wijaya Kusuma, diasta ora? Sekar Wijaya Kusuma sing jarene iso nggo nguripke barang mati iki lho. Anu wong mati. Nggo nguripke wong mati, heeh. Tok gawa ora? Sekar Wijaya Kusuma mau ki tak dekke siji karo Senjata Cakra. Ning ngarep kaca. Ya keri Antasena. Waduh, jan mongko aku pengen banget e. Toto Kang. Iya Dimas. Ha saiki siji iki nek nganti keri aku ora percaya. Apa? Pusaka Ndarawati sing dienggo ndelok kahanan sak sing bakal kelakon. Jarine Pakde duwe pusaka jenenge Kaca Paesan. Kuwi ora bakal keri merga kuwi mapan ning jabaning daging ning jerone kulit kuwi mapan ning epek-epek. Sampeyan kelingan to nek ditakoni sapa-sapa terus entenono sedila terus nyawang ngono kae. Aku ndelok Kaca Paesan. Mbok aku tak weruh. Kowe arep kepengin weruh apa? Iki mengko Abimanyu iki engko mati apa ora? Aku tak weruh ning Kaca Paesan. Antasena? Nggih. Nek Kaca Paesan ora keri. Ah, kene. Tak weruh wong nonton TV apa piye kene wis.
iki lho sawangan. Sawangan iki ketok to. Abimanyu mengko mati apa ora iki ketok Antasena gage sawangan. Oh iya. Wela. Waduh. Lho kok andang semono ya. Wela Kang, iki nek ra dijotosi tuman wae Kang. Terus aku tanggung jawab Kang. Wis krasa Kresna kok ambune bensin. Bar kulaan. Oh dadi kowe, Mbah. Oh iya, Antasena. Sadurunge aku neruske lehku ngajar. Aduh. Kowe blokose. Blok apa? Kok dadak dadi Kresna barang ki ngopo? Aku ora apa-apa kok. Lho kok. Aku diutus anak Prabu Duryudana. Kon ngopo? Kon ngepit. Kon matane para Pandhawa, mula terus aku dadi sinuwun Prabu Ndarawati. Kok sing tok angkah patine Abimanyu. Mergo Abimanyu ki anak katresnaning Pandhawa. Nek Pandhawa mati, Abimanyu mati, Pandhawa mesti pepes bayu kang tapis ranti kekuatan matine Pandhawa angel mijet wae nganti. Oh dadi kaya ngono to Mbah kowe? Arep dadi kaya ngono ora duwe ragat. Mula dadi kaya ngene wae. Upama aku ki nesu tenan tak pateni nang kene iki. Aja. Sabar ngono nek Durna mati malah dadi perkara. Sabar Dimas. Aku kira ngopo-ngopo kowe iki ngopo ya kowe? Abimanyu tanpa ditakoni, Abimanyu kowe nyolong pusaka, Abimanyu ora wangsulan terus Abimanyu dilarak, dibanting karo Bapak Werkudara. Nek Abimanyu lara piye? Oh iya ya, lah iya. Wanjen setan lan. Aja. Iki sing dadi tok sumbering perkara. Aduh. Iya. Aduh. Lara kok isih ngakep rokok. Lara kok isih arep nyemet udut. Antasena, aku mohon maaf. Aku njaluk ngapura Antasena ya. Kakang Garukaca, bapak tak oyahe. Iki engko kon ngomong ning ngarepe Kakang Garukaca karo bapak. Nek ora gelem ngomong diajar sak pol-pole. Aku kon ngomong apa? Aku ora iso pambagya harja lho. Kowe kon ngomong nek kabeh mau gaweanmu sing dadi Kresna kowe. Ngono. Oh ya.
Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Iki wis muni gelem. Aduh, wis kang gendong. Kene. Aduh mati aku. Ora obah wae. Ora kok iki meneng. Iki meneng ya aja. Wis sakarepmu Kang. Kowe tak wenangake ngajar Begawan Durna aku tak nguyak Kang Waca. Ning kowe ndang nututi aku. Iya Dimas yo. Kang leren Kang mantep. Landing sik Kang. Iya. Ono apa? Wis niat arep mateni Abimanyu. Wis dadi niat tinimbane duwe sedulur sing ngorek-orek raine karo sedulur tuwa, ora ilang selawase urip. Ora sudi diadi Abimanyu. Sik. Menawa sampeyan mateni Abimanyu gelo. Lho, sebabe aku wis nyekel sing dadi tuk sumbering perkara. Sapa? Pak D Ndorowati, Dimas, aja kurang ajar. Siwa Ndorowati pepunden, kok sik to. Pak D Ndorowati sing ngandhake Abimanyu nang pustaka Jawa Dimasada kuwi ora asli. Lho, ora asli, ora. Ana sing dadi Pak D Ndorowati mung kepengin gawe ringking para Pandhawa. Sapa? Gorene narapi jatane gonene, Kang. Yo. Waduh, lemu banting keseron Kang Sajae. Iku kaki-kaki iki. Gedhi kencengele kuwi men ambegane lancar. Aduh. Antasena. Aku kapok Antasena. Eyang Durna. Lho, sapa iki? Tak kira nek Antasena. Ayo ge omong. Kek jujur. Adat gajah. Kula Eyang. Nah, basa. Ora kaya adimu kakangmu ki nutuki karo aku. Panjenengan dipun jempalani dening Dimas Antarsena Kang Mas Antarja. Njuk ngopo? Kowe wadul Kakang Gerkaca njuk ngopo? Nek kowe wadul Kakang Gerkaca ki terus aku ora gelem ngantil ngono piye? Gelem kok. Gelem. Terus aku wedi ngono piye? Ora. Ya mung ben padha presya. Eyang, Apa? menapa Kanjeng Eyang ingkang dados Wak Prabu Ndorowati? Ge omong. Kowe iki ngantemi urung irang larane kok blas-blas. Inggih menapa mboten Eyang? Saestu panjenengan ingkang paring pangandikan nek Abimanyu sing nyolong pusaka Jawa Dimasada ngantos Kanjeng Rama Jodipati duka. Niatipun kados pundi? Lan kersanipun menapa? Ora duwe karep apa-apa. Ya ming Pandhawa ben mati. Maaf lho iki. Aja lara ati lho ya, Pandhawa men mati. Aku merga dikongkon dening Kana Prabu Duryudana supaya mateni para Pandhawa iki. Sing apik napa? Iki wis sampe ya Antasena. Mbok yo wis Dimas. Mesakake ketune nganti suwek-suwek kaya jubahe nganti suwek-suwek ling ngajar sapinae mbok nganti wuda ora bakal leren. Aku wis janji kok, Kang. Ning nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati sing tak nggo ijol iki. Abimanyu metu gedhe, Durna kudu metu gedhe. Angger ora
diplotot ya ora metu. Yo senengane mono. Wong kok ora entuk menghibur diri. Aku ki lara tenan kok menghibur diri kok ora entuk. Pokoke nek nganti Abimanyu metu getih. Durna kudu metu getih. Iki lho ndase wis metu sithik. Monggo Abimanyu urung metu, aku wis metu ayo. Kudune metu ya bareng. Pancen wong tuwa edan. Gemeske ora. Sampun Kakang Mas sampun ben mati mbok ben. Kang, iya Dimas gendong neh. Ngarjakne endi neh? Awar ngoyak bapa Werkudara. Bapak nek ra tak cegat ndak tuman, Kang sampeyan le mabur sing banter, Kang. Bapak susulen. Matur karo bapak nek sing dadi Kresna Begawan Durna. Ben, bapak wirang ya ben. Yo Dimas. Terus kita gimana? Aduh. Wameng muni ngono kok dicucuk lho. Kan aku ya bener, aku ya ora salah. Aku kan nakoke kita gimana? Wong Margarut kaca wis mabur awak dhewe arep kene. Kang, opo Dimas bonto meneh? Opo taline pedhot? Taline pedhot Durna obah wae. Wis ora duwe tali. Kolore kok nyopot. Antasena. Aku ora rangkepan. Ora rangkepan sak karepmu, rangkepan sak karepmu tak jupuk kolormu nggo bonto kowe. Aduh, aku tadi kaya ngene iki ngimpi apa ta ya? Copot. Kene. Lah tenan ta. Mlatra. Tak talenane. Aduh, gendong Kang. Dimas arep endi? Aku tak ngoyak bapak. Engko bapak kene karo Kakang Garwaca mesti ora percaya nek ra aku sing ngomong. Antarja. Opo? Aku mbok tak pipis. Aku tak pipis. Kowe mengarep melayu, Kang. Ora, kekuatanku ki sepira ta ya. Sedela. Ya wis. Panggere melayu tak oyak. Wah, banting kok sabetke ngebuk awakmu modar. Tenan ta. Sing tak nggo ngelap leru godhong gatel. Teng celeki Antasena. Iki mesti mliset. Gatel ra. Ben, gatel ya ben. Gendong Kang. Aku tak munggah dhewe. Ayo melu karo aku. Iya Dimas. Ora usah kuwatir. Nek bapak nesu aku sing tanggung jawab. Ayo Dimas, yo Kang. Lidok ujaring wong daplok. Kanjeng Rama wis tak emutake aja nganti melu-melu lan sago karo dawuhing Ratu Ngastina. Nyatane barang sesinglon Nalindra Indrawati malah konangan anak-anak Pandhawa. Aduh, wong tuaku dipiloro kaya ngono. Monggo nek aku ngrebut mesti ora bakal iso kelakon ngrebut Jinuwun Ngastina. Kula nyuwun tanggung jawab sampeyan Jinuwun. Paman Wasa Jenar.
sampun wonten 3 dinten ngantos dumugi kelenggan samenika. Anggen kula ngutus kalihan Bapa Durna supados damel srana pejaing para Pandhawa sak boten-botenipun ringging para Pandhawa supados gampil dipun kerenah pejahipun. Namung kewala ngantos 3 dinten menika dereng wonten kabar kawusananipun menapa Bapa Durna kasembadan menapa boten anggenipun damel srana pejahing para Pandhawa. Paman kula sejenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula. Kula nuwun mangapunten. Kula menika apal kalian Kakang Premban Durna, anggen kula srawung kalian Kakang Kumbayana menika mboten namung setunggal kalih dinten. Nanging sampun mataun-taun bebasan sampun mboten sagedipun wilang mawi wicalaning driji. Kula menika ngertos bilih Kakang Durna menika sanes gurunipun ngelmu kebatinan tuwin sanes gurunipun ngelmu babakan ulah werda. Nanging Kakang Durna menika gurunipun tiyang perang. Kakang Durna menika gurunipun tiyang ngangsu kawruh babakan kasekten, babakan aji jaya kawijayan. Nalika mudanipun Kakang Durna menika kekasih Raden Kumbayana menika persasat jagat tanpa timbang ing bab kasekten. Mila menawi paduka anak Prabu menika utusan dhateng Kakang Durna supados mejahi dhateng para Pandhawa menika sampun satrepipun lan tartemtu saged kasembadan menapa ta sababipun kula matur mekaten. Dasar kula namung setunggal Pandhawa menika siswanipun Kakang Durna. Tartemtu Kakang Durna sampun mangertosi dhateng pengapesanipun para Pandhawa. Kakang Durna ngertos dhateng keringkihanipun para Pandhawa. Mila paduka sampun ngantos bingung ing penggalih. Paduka sampun ngantos kuwatir. Nuwun sewu nggih anak Prabu. 3 dinten menika wekdal ingkang sampun cekap kagem Kakang Premban Durna anggenipun mejahi para Pandhawa. Menawi mekaten inggih kula saged mestani bilih para Pandhawa sampun sirna margalayu namung kewala Kakang Premban Durna dereng dumugi wonten negari Ngastina. Mbok menawi mangke sekedhap malih tumunten Kakang Durna badhe sowan wonten negari Ngastina ngaturaken kuwandhanipun Pandhawa 5 cacahipun. Nuwun sewu. Sampeyan sampun ngantos ngenaki penggalipun Duryudana. Kanthi atur kados mekaten menika. Sampeyan ampun ming kadereng kepengin gawe jenak manahipun Duryudana. Kula mboten kepengin Paman Harya Sengkuni menika ngaturaken sewiji-wiji ingkang boten wonten kasunyatanipun. Panjenengan paring dawuh nek Bapa Durna mesti kasembadan mejahi dhateng para Pandhawa. Kula mboten badhe pitados menawi kula dereng nyumurupi kuwandhanipun Pandhawa 5 cacahipun wonten ngajenganipun Duryudana. Nyawa-nyawa jimat kula nggih upamiya paduka mbetahaken bukti nadyan kula mboten saged ngaturaken kuwandhanipun Pandhawa gangsal cacahipun. Nanging kinarya pengantep-antep anggen paduka ndangu dhateng ing bapa ing kepatihan. Ndangu babakan Kakang Premban Durna. Nuwun sewu, menawi ngantos mboten cocok aturipun ing abdi ing kepatihan kaliyan menapa ingin sampun kula aturaken. Inggih menika Kakang Durna sampun kasembadan mejahi para Pandhawa. Pangkat kepatihan kula caosaken dhateng paduka anak Prabu trimah kula mboten dados patih wonten negari Ngastina nggih. Ing rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ramkang tumingal ramkang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna samimbal wacana. Kasaring mlajar-mlajar nengke Bambang Swatama mangkono pangudas maraning Diya sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun.
Swatama. Bambang Swatama wonten timbalan ingkang dawuh. Ingkang sekawit kowe nderekake marang jengkaring Bapa Durna. Gone wis semagu bakal gawe pati ning para Pandhawa ewadene kowe dina iki sowan. Katon kembeng-kembeng netramu ngemu waspa. Eneng apa Swatama? Sepinten kalepatanipun ngabdipun Swatama kula tadhawadana sinuwun. Nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama. Tumunten Kanjeng Rama damel karti sampika supados saged mrenah pejahipun para Pandhawa sarana sesinglan nata Ndarawati. Tegesipun salin wujud dados nata Ndarawati. Nalika semanten meh kemawon damel gegering para Pandhawa. Nanging krana pakartinipun inggih menika anak-anak Pandhawa lancur-lancur Pandhawa. Pun Antarja kaliyan pun Antasena wekasan ngaturaken ketiwasan sinuwun tiyang sepuh kula kadenangan anggenipun wujud nata Ndarawati dipun pulasara dening pun Antasena. Wekasan babar wujud Begawan Durna mboten kendel anggenipun mulasara. Sakmangke tiyang sepuh kula duka kados pundi kawontenanipun kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Gusti kula. Awan wonten dawuh. Nek eneng ngatur kaya ngenten iki. Kula tak takon karo sampeyan. Kula kudu percaya karo sapa? Sampeyan ngandhakake yen to Begawan Durna kelakon mateni para Pandhawa ning Satama tawang-tawang tangis. Matur kaliyan pun Duryudana nek Begawan Durna dicekel anak-anak Pandhawa dadi pesakitan diajar mrono mrene. Sampeyan wau ngucap pripun? Nek ucape Patih Sengguni ora nyata, pangkat Patih ajeng mang balekke kalih kula. Saniki sampeyan ajeng ngomong napa? Sampeyan aja ngomong apa? Mencap-mencep wong gerak ora nyata. Aman, nuwun sewu lho. Panjenengan menika tiyang sepuh. Wong tua menika nek omong mbok ya nganggo tatanan. Nek omong aja mung waton omong, ning ngomong nganggo waton. Menawi kados mekaten menika lajeng sinten ingkang kedadi pelepataken? Nek kaya ngene iki sapa sing arep diluputke? Kyai Prabu Duryudana kodheng penggalihe. Mbok menawi mangke duka amargi ngega dhateng aturipun Paman Sengkuni ingkang nalika semanten ngaturaken Begawan Durna isuk mateni para Pandhawa ning nyatane Swatama tawang-tawang tangis sowan nek Begawan Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa. Inggih. Lajeng kados pundi nggih kula kedah kados pundi? Kula mboten ajeng melu-melu. Sampeyan nek nyuwun tulung karo kula ora arep nulungi karo sampeyan, mang ngrasake dhewe lelakon iki sampeyan. Atus pundi paman? Lagu malah Paman Patih Sengguni ingkang dados tuk sumbering perkaris. Ora usah kuwatir. Wong gleleng iki nek ora kaya Sengguni ngene iki ora gleleng. Panjenengan anggenipun goroh sampun kadenangan. Aku iki konangan goroh iki wis bola-bali. Nyatane ya ora apa-apa. Ning aja mbok sebut Patih Sengguni nek ora iso gawe kisruh jagat Ngastina. Ora ga iso gawe kisruh jagat Pandhawa, gedene ora iso gawe kisruh jagat gedhe iki Kartomarma kepareng paduka. Tontonen le nek ora percaya karo makmu cilik iki tontonen kridaning Patih Sengkuni le nggunakake utek, le nggunakake akal pikir nang kene iki. Contonen ya ngger Kartomarma. Kula ingkang sowan jinuwun.
simbar jojo Kodekawa simbar jojo Owang walang mentis nyugeng sir Kula ingkang sowan ayo Nuwun sewu kula ingkang sowan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun mangke riyen panjenengan ngendika sinuwun menika klentu kula sanes Nalindra Ngastina lho sinten kula Patih Ngastina Patih Sengkuni sinuwun Ngastina sampun jengkar saking Datulaya wah ladal panjenengan sinten kula wingking saking negeri Terbelo Suket Istuti mestani dateng kula Prabu Lokayanti Prabu Lokayanti iya lah panjenengan wonten wigatos menapa kok rawuh wonten negari Ngastina lah cariyosipun mekaten kula menika lembetipun tampi dados siswanipun Begawan Durna nalika semanten dipun janjekaken dinten menika kula badhe nampi sakatahe ngaji Jaya Kawijayan tinatah mendat Jinromenter Trumbak Bengkung Siluduk Putung badhe kaparingaken dhateng kula ning nyatanipun sareng kula sowan dhateng Sukalima suwung ngendikanipun para cantrik Begawan Durna sowan teng Ngastina kadreng raos kula anggen kula selak kepengin nampi ngelmu-ngelmu Jaya Kawijayan kula susul teng Ngastina lah kok tinemune sakmenika malah mboten wonten mriki Begawan Durna menika nuwun sewu saged pinanggih panjenengan menapa mboten menika dereng kantenan lho sebabipun dinten sakmenika Begawan Durna dipun bondo dening anak-anak Pandhawa mangriyen guru kula dipun bondo dening anak-anak Pandhawa menika lepatipun guru kula mapan wonten ing pundi Begawan Durna nyagahi mejahi para Pandhawa nanging kadenangan dening anak-anak Pandhawa wekasan sakmangke dados pesakitan dipun ajar dening anak-anak Pandhawa. Mangke riyen Pandhawa kok ajeng dipateni kali Begawan Durna menika lepatipun menapa? Mboten lepat, mboten klentu merga Pandhawa nika mungsuhe Kurawa. Kurawa kali Begawan Durna menika menapanipun? Kurawa menika siswanipun Begawan Durna. Guru kok ngewangi siswane mateni marang mungsuhe sak pepadane menika cara pundi? Kula mboten ngerti. Wah, kleru leh ku ndaftarke. Wah, brosure Paguron Sukalima Fakultas Jaya Kawijayan lan sak piturutipun mila kula lajeng dados siswanipun Begawan Durna ning tremune jebul Durna menika nuwun sewu watake angkara budine candala wah untung rung sida ketemu nek wis ketemu karo piyaine Begawan Durna aku wis entuk ngelmu Jaya Kawijayan mesti ora ana nyatane merga guruku pakartine sak isoring dalamaan mateni karo Pandhawa mongko Pandhawa ora luput menika pakarti mboten sae. Inggih, monggo anggenipun badhe menggalih monggo. Ning nek panjenengan mireng sumbare anak-anak Pandhawa niku teng ati marai lara. Sumbare pripun? Karo ngantemi Begawan Durna. Ayo sambata kowe. Arep kowe gurune wong tuaku, arep kowe gurune Kurawa, ning nek pakartimu sak isoring dalamaan ngene iki kowe arep ngopo? Kowe tak jotosi nganti sak matimu. Durna nangis. Nangis ya men iku dirasake. Pakartine dhewe ya dirasak-rasake dhewe. Malah Antasena ngenten iki. Ayo, jare kowe duwe murid anyar sing jeneng Lokayanti. Menungsane kon tekan jejegane raine. Ngoten niku. Lho. Niku sing ngomong sinten? Sing ngomong Antasena. Panjenengan mireng piyambak krungu dhewe, yakin sumpah. Kula mboten ngapusi. Nutuki Durna karo ayo omongno muridmu sing pirang-pirang. Aku ngerti nek kowe bar nampa murid saka Terbelo Suket jenenge Lokayanti. Diapure kaya ngapa? Kon tekan kene kon ngewangi karo kowe. Wah, jejegane sirahe Lokayanti. Moni ngoten niku. Wah, perkara dudu perkara Durna, ning perkara jejeki rupane Lokayanti. Pinter ta aku. Wah, paman menika senengane adu kono adu kene. Lho, kuwi keahlian kowe. Aku nek ora ngono ki uripku godhang.
Wis ora sandadak kowe mikir sing werna-werna. Golek Tromos. Nggih. Isen ana jarang sing panas aku tak sangu kopi karo kloso, nggelar kloso, ngunjuk kopi karo ndelok wong gelut. Tur iki ngestakaken dawuh. Tontonan asik lho ngger kuwi. Ayo mangkat, monggo kula dherekaken. Mangan mie ayam Ratu Gustine juragane ngundang tagak bilang gendacap wonten dawuh Gok Nun aku ra sida suwita karo Durna lha pripun Durna iki wong jahat Durna iki wong elek Durna iki pendhita sing angkara murka sebabe dina iki Durna kecekel anak-anak Pandhawa Gok wo lung Durna kecekel anak-anak Pandhawa alhamdulillah. Ya syukur yang ngunduh waing pakarti kok ya. Lah iya, lah sebabe Durna dikongkon mateni Pandhawa. Ning ora iso malah kecekel anak-anak Pandhawa. Lah kok sampean kok gedabikan niku pripun? Enten apa? Ajeng tindak pundi lan kersane pripun kok ngawe toga kok buantere ora jamak. Gok, aku arep golek Antasena. Lho. La. Sebabe napa kok golek Antasena? Eneng sing ngandhake karo aku Antasena ngajar karo Begawan Durna. Antasena nutuki Begawan Durna karo muni ngene iki. Ayo kandhakno muridmu sing anyar jenenge Lokayanti Nalendra Terbel suket tak jejekane sirahe. Ngono kuwi yo. Aku Prabu Lokayanti dikilani karo jenenge Antasena. Mangke yen. Niku sing kandha sapa? Sing kandha Patih Ngastina Patih Sengkuni. Sampeyan percaya? Percaya. Lah Bilung kasih tahu. Ya. Nuwun sewu nggih sinuwun. Sengkune niku nuwun sewu. Nek carane wong ngarani lambene niku kaya jeplakan tikus. Ngoten. Landhep tur niyang. Sapa sing kejeplak? Cangkeme Sengkuni Mesti infeksi. Dadi jalaran patine nek wis mati Sengkuni seneng. Nika niku rajaning wong licik, rajane wong akalukile elek. Pikirane niku saben dina mengedu karo sak pepadane ngaurip niku Sengkuni. Arep tuwa ning menungso ratatanan niku. Sengkuni nika. Nggih. Mula sampeyan nek percaya karo omongane Sengkuni niku padha karo sampeyan niku mlebu teng juranging kasangsaran. Mula saniki rasa gagas perkara Antasena lengunekke sampeyan arep dijejeki mestakane mboten sah digagas. Niku mung didu karo Patih Sengkuni. Nek sampeyan gagas upama ketemu karo Antasena, sampeyan ora bakal iso mateni Antasena. Lho, sebabe niku satriya ampuhe kegila-gila. Niku titah ndugal kuwarisan kinayoman dening para dewa katresnane para Jawata. Niku Antasena. Sampeyan maju golek Antasena ketemu Antasena, perang kalih Antasena. Tak itungi ngangge jam kula sing anyar niki. Kula detiki. 30 detik sampean ora sirna Margalayu, berarti sampean wong peng-pengan. Ngilani karo aku, mboten ngilani saestu. Kula wis ngetutke raja kaya sampeyan niku akeh banget. Mati kabeh. Niku di nek wis matek aji Narakantaka, wah, epek-epeke murup kaya geni nika. Sampeyan candak sirahe cek diremet krep ngono prul modar. Modar tenan. Cekel sirahe cek diremet pletek. Niki ilat niku melet. Mata niku metu. Matane sapa? Matamu kuwi.
Wong cangkeme ora. Aku ya mung jenahke kok ya. Wah. Ning aku wis kebacut lara atiku. Nggih, nek pun kebacut lara atine nggih gek menyang. Pethoke Antasena, kula tak tata-tata golek ambulan. Lho. Nggo ngopo? Nggo gotong sampean niku. Nek digotong ya abot kok ya, mengke kula goleke tuli. Berita lelayu Lokayanti meninggal dunia. Duapure ora. Ngembe karo aku. Goleki ya, Kok. Nggih, monggo mawon. Ning kula isih elek-elek lho. Ora peduli. Arep jejeki mestakane Lokayanti aku Nalendra ora tau nemambu penantang. Ditantang karo Antasena. Monggo mawon kula dhereke sinuwun. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelarira wang Kok nun eneng wong iki ngadeg ana ngarep aku mripate mandeng tanpa kedep lho wah dhuwur sirahe duwe uci-uci piye lho Duduhi wae. sampean wau goleki sinten goleki Antasena lah niki piyaine pun teng ngarep sampean lho iki Antasena kok nggih wah edan wah detek piadeke sembodo sapa kowe? Lho. Ora basa. Wong sampean ora basa kok kono kon basa. Sampean ora basa kono ya ora basa kok ya ngono kuwi kari tata kramane kok. Sapa iki? Nalendra ing Trebala Suket Prabu Lokayanti. Lho. Kok nggawa tikus wirok semono gedene? Lho niku mboten tikus wirok, Den. Wong. Lho, kowe iki rak togo kae to? Nggih. Bilung di Siap, Bos. Rene. Hati-hati lho. Mati aku, Kak. Nun sewu kula mboten napa-napa kok. Rene yo. Rene. Nggih. Nek mboten dinama-namake to. Ora Rene yo. Bismillah. Ngopo ya? Engko nek mates ngono modar tenan aku. Tangane gedene semono-mono ya. Nggoro kok urung. Dereng. Nemeng trimo 76 nyo. Satria kok sasane 76. Matur nuwun nggih. Ya. Sapa iki? Anu juragan kula. Oh. Ngopo? Goleki sampean. Arep apa? Duka jengajar sampean apa pripun? Lho, lah salahku apa? Lah wong sabrang niku ora salah ora kleru anggere ana masalah terus bres pun pateni mawon ndak kesuwen. Iku anggepe ora. Anu mboten Ding. Kleru aku. Malah kon mateni ora. Bilung ki menungso ora tatanan kita tak gaji per bulan. Ning kok blas ora ngajeni karo aku. Lah wong kleru le omong kok ya kayane iki mboten wonten sampean e. Antasena, piye? Ngono ya ngono ning aja ngono. Niki maksude pripun? Lho, tegese ngajar Begawan Durna ning aja ngrasani karo aku. Ora usah nantang karo aku ora apik to, kok dadak nyebut jenenge Lokayanti. Kowe ngandhake. Kowe mala Begawan Durna terus kowe ngomongi karo Begawan Durna. Ayo kandhakno muridku sing jeneng Lokayanti. Jejekane raine. Kowe iki jane iki wong ngerti tata krama ora? Tepung wae urung arep jejeki raine Prabu Lokayanti. Oh, ya wis tak akoni wae. Takoni arep apa? Kowe Lokayanti siswane Durna. Iya. Kae, Durna cukur gundul. Tak ajar karo kakangku.
Kowe murid to? Aku murid. Malah kene nek njaluk tak ajar sisan. Lah rak tenan to, Gok. Nun, tegese bener. Bener pancen Antasena iki nyumbari karo aku. Nggih pun riku. Yulung yo. Ya. Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Parat. Kongas. Adikang, Adigong, Adiguna. Gembelo siramu geleleng pacamu. Aku ora iso ngalahke Antasena, bumi langit tangkep. Aduh. Ana apa Dimas? Kok ana wong bengok-bengok, ana raja. Nendi? Tak pendem sisan. Apa iki apa? Mbaya dinahi watu nggo tenger. Engko nek sanak sedulure goleki, wis ben ora bakal ana sing goleki. Wong bature wis do wis ngegreb bali kok. Sapa Togo karo Bilung? Wis do ngegreb bali. Ah, Durna nendi, Kang? Tok culke nendi? Tak taleni karo wit. Aduh dirubung semut aku. Antarja edan naleni wong tuwa ning nggon semut kaya ngene aduh. Yang. Ngandel ora. Wis tekan nge Yo Kang, bapak doyak yo iki. Rekata tian Gatotkaca kinon mapakaraka suta tekapira Kresna Parta maneher sakti nira ing jaran wang-wang semunggar cita wah Gatot inggih Rama Kyai tak dawuhi jumujuk ning Tanjung Anom malah ngendhek lakune wong tuwa Rama Kyai mugi andadosna ing kawuningan mumpung dereng kelampah lan dereng kelajeng kula aturi nyandhet semanten anggen paduka badhe midana dhateng pun Yai Abimanyu. Wah, Abimanyu luput aja mbok ayomi, mboten perkawis kula ngayomi dhateng kadang kula ing Tanjung Anom. Namung mugi andadosna ing kawuningan bilih Yai Abimanyu mboten lepat Sinuwun Darawati Kanjeng Prabu Dawaraka ing mapan wonten negari Ngamarta menika panjal maning mengsah. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Cetha yen to kuwi Kresna kakangku sanes Kanjeng Rama kula ingkang nekseni piyambak. Sapa sing salin wujud dadi Ratu Darawati? Nuwun pangapunten sampun andadosaken dukanipun Kanjeng Rama. Ingkang dados Nalindra Darawati inggih menika Eyang Durna ing Sokalima. Wah, cangkeme. Iki meneh adine arep melu-melu sik sareh aja kesusu Pak. Aku sing iso mbukak wewadi sing tumanduk nang negara Ngamarta. Aku Cubriya Waireng kok iso nyebutake ento Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada, mula aku terus karo Kakang Antarja neliti kahanan ingkang sakenane jebul bener ngendikane Kakang Harukaca. Sing dadi Kresna kuwi Eyang Durna. Wah, kose aja nesu sik. Kowe iso omong kaya ngono kudu ana buktine. Kakang, Durnane garene Kakang Antarja. Culi to, Nger. Iku tak bali nang Sokalima, aku tak mulih nang Sokalima. Matur karo Kyai Seneng mburi musik. Nek sing dadi Kresna mau kowe. Sapa?
Noleh yo. Noleh apa digledhek ndase? Werkudara. Werkudara aku ayamana ya ngger muridku siswaku. Durna bapakku. Wah, sandanganmu nganti suwek-suwek kaya ngono. Diuwek-uwek karo anakmu Antasena. Disuweki nggo sisi. Antasena Saidan. Ben wong tuwa sing edan ya bapakmu kuwi. Begawan Durna kuwi kok dadi ngeceh-ceh perkara ning negara Ngamarta. Apa bener sing dikandhake anakku? Apa bener? Wah, aja nangis kowe wangsulan. Apa bener kowe sing dadi Kresna? Ngomong pancen bener aku sing dadi Ratu Ndarawati Werkudara. Aku sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Iku njaluk ngapura Werkudara. Wah. Oh, kae wong ki nek isin terus ngono kae. Wah. Piye Kang iki dikapake apik ka? Aku manut karo Dimas. Pokoke nek urung rampung perkarane aja diculke Begawan Durna. Lho, iki Werkudara wis rampung. Werkudara wis ora sida tekan Tanjung Anom. Lah bapakne Abimanyu. Paman Janaka isih tekan kono. Nek nganti Abimanyu lara kowe tetep tak ajar, Mbak. Aja mati aku.